Matur sembah nuwun alhamdulillah. Ya. Macange Bulimbo. Nggih. Piye? Sugeng rawuhipun Bapak Bupati Bojonegoro dan beserta jajarannya. Terima kasih juga kalau aturaken kunjuk beliaunya Bapak Imam Ghazali. Pinangka sesepuh saking Boma matur sembah nuwun. Alhamdulillah mugi dadosaken berkah barokah. Amin. Kunjuk dumateng semua tamu undangan yang hadir pada kesempatan malam hari ini saking Bapak Dinas Keamanan sugeng rawuhipun Bapak matur sembah nuwun sedaya sesepuh bini sepuh. Nggih, alhamdulillah luar biasa. Kita patut bangga. Boma ya bangga ditanggap kok ora bangga iki. Iya toh. Nggih Pak nggih. Bangga nggih Pak? Bangga. Soale iki Boma iki panggone olahraga, panggone kegiatan voli kok gelem nanggap wayang ki luar biasa. Lho, lah kuwi perpaduan jiwa lan raga no. Nggih. Heeh, nek Boma ngolah raga, nek kesenian sing kaya ngene iki nentrempe jiwa berarti olah jiwa. Jiwa lan jiwa sehat, raga sehat, badan sehat, jiwa sehat. Men sanaen karpore sano, di dalam badan yang sehat terdapat jiwa yang sehat pula. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Boma. Ulang tahun yang ke-13. Nggih. Boma kuwi Bojonegoro mania. Ngaten nggih Pak Dalang Macange Bulimbo. Iya bener. Kuwi nek saka pengertiannya Pak Imam. Pak Imam. Tapi nek jenenge aku dagelan, kuwi ya gotak gathuk mathuk wong Jawa ki apa jawabe. Oh, wis mbok arteke. Oh, Boma nek menurut saya itu berbeda karena menurut dari kata-kata yang tersirat di dinding-dinding gor Boma itu luar biasa. Per huruf apa per kata? Per huruf. Nyuwun sewu nek berarti klerune. sampean yo hafal huruf-huruf. Yo ya hafal lho. Huruf-huruf iki apa wae? Huruf-huruf yo ya nek A B C D E F G tekan Z. Kowe nek sekolah neng ndi? Piye to? Huruf-huruf kok A B C D? Lah huruf-huruf kowe yo ngerti? Yo ngerti. Huruf-huruf ki apa contone? Klaras garing, damen garing, Banyol kayu dagelan ora oleh banyol. Aku saiki tak takok. Piye? Huruf apa sing paling anyep? S. Hah, kleru. Ayo Macange Bulimbo derek mikir. Yo S. es. Ben S ora ya, mau Pak. mikir sanggit tok. S anyep, Mas. Gak iso. Heeh. Nek es ki yo mesti anyep. Nah, Adem. adem. Jawabane mesti Isis. dudu. Lah huruf apa sing paling anyep? B. Lah kok iso B? Mergo dicepit A karo C. Ngendi nggon anggere dicepit AC mesti anyep. Oh. Ya Oh, ora anget to. anyep Pak. AC nggih anyep to, Pak. Kok nek AC anget iki piye to? Anane anget anu AC-ne dalange kobong. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Lihat nek kecanda gremet nek selamat. Bomane piye iki? Loh, Boma itu adalah Bojonegoro mania. Loh, sing mau artekke BOMA. B. Berani. Loh, ngerti kata-katanya? Tegese nek Jawa wani. Selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas, berani. Berani apa? Ya berani karena benar. Cek jare aku ora. Lah apa? Berani tombok. Lho kok malah tombok? Lah mbiyen kene iki jurang saiki dadi segor iki gak ya wis luar biasa. Nek rawong saking nikate Pak Imam kok kelakon ngene iki. Ya mergo ono. Lah iya, Kuwi berani. berani. Iki kanggo grup volley ya. Iya, berani karena benar. Berani. Oh, Kuwi adalah optimis. oh ora gampang menyerah. Tidak Semangat. mudah menyerah. Ngono karena jiwanya jiwa pertarung. Betul, Oh, betul. itu Boma. M. Maju. Pikirannya maju karena Boma tahu kalau maju itu akan mendapat suatu kemenangan. Urung mesti. Mesti maju itu pasti menang. Enek. Itu udah falsafah Jawa mengatakan maju menang. Enek sing maju kalah. Apa? Tarik tambang. Kayak Oh, maju iya. malah tarik. Nggih, Pak, nggih. Heeh, meletik bathuke. Senengane kok nyerekalan iki lho. Maksudnya kita belajar jika ingin kemenangan yang sejati kita juga harus belajar dari kekalahan. Oh, ngono to. Mergo wong ki nek ora tau kalah ning kono mesti ora gelem belajar. Leres mboten, Pak? Bener. Bener-bener kuwi M. M. A. Itu bisa diartikan asik, Kok iso asik? amanah. Amanah. Nek amanah aku percaya nek asike aku ketoke gak. Grup Boma itu orangnya asik-asik loh pemudanya. Apa ning titik Pak Imami wonge kereng delok brengose gedhi yo.
Pak imame lah tapi anggotane. Oh, keseruan dalam berolahraga. Iya, itu semua dari sekretariatnya. Oh. Loh, luwih asik nek iki sekretarise. Sapa, Mas? Mbak Diah. Kok iso Oh asik? iya. Wah, api wonge ra umum iki mau wis digodhog karo Bang Yon. Kowe aja ngono. Ono kuwi Boma, luar biasa. Apa mana nyun sewu Pak Imam. Nggih. Asma Kinarya Japa. Nama imam itu pasti jadi pemimpin. Nek aku sing tak pikiri ngene. Percaya ora? Lho nek urung percaya soalnya aku Kowe sing ngerti Mbah Imam pengrawit kondang itu adalah pemimpin kerawitan Mayagati Laras. mulane saiki Imam gender. Ghazali pemimpin dari Boma. Angger imam itu mesti pemimpin. Aku sing tak pikir ngene. Apa? Pak Imam ki nek salat jamaah manggon ngarep apa manggon guri ngono tok. Lho, nek piye toh? Nek jeneng imam iya mesti ning ngarep. Tapi ndekne kok tau ning guri barang. Piye tau iki? Kuwi imam asma ora kok imam suatu kedudukan. Nek jeneng imam karo makmum di belakang ning ngarep imam. Ngendi kok nek jeneng imam salat iki mesti manggon ngarep dhewe. Mergo imam kuwi artine pemimpin. Pemimpin, pokoknya seneng ngarep dhewe kuwi jenenge imam. Enek ora imam. Loh, imam ki paling Lah, kok iso? depan. Ora nek muni kowe ngrembug salat, imam ki ning ngarep, Dik. Ngawur ya Tapi enten lho Pak sing teng ngarep dhewe mboten imam. Lah kok iso? Jenengan nate ngertos tiyang salat jenazah. Ya. Kae sing ngarep dhewe masa imam. Mayit. Oh iya, mayit kae. Kae mayit. Maksudnya ki gak rono, logikamu itu mainkan toh. Maksudnya imam, Pak Imam tuh pemimpin. Nek jenenge pemimpin ibaratnya koyok sopir. Ngendi nggon sopir ki mesti manggone ngarep. Berarti sampean ngerti ya sithik akeh ngerti bab salat. Yo ngerti no. Lah aku tak takon. Apa? Umpama makmume kopiahe ireng, Iya. imame kopiah putih ngono oleh apa ora? Sah, boleh. Karena itu adalah suatu sandang penganggon tuh bebas, yang penting suci, bersih dari hadis. Kadas. Iya, kadas karo kadis. Ngono lho. Dadi nek makmume nganggo kopiah ireng, Imame kopiah putih, boleh, sah. gak malah penistaan agama, Mas. Kok iso iki lho? Lah piye imame nganggo kopiah ireng kok imame kopiah putih? Lah Loh, berarti ya mana? oleh. Ya oleh. Loh, lah ya berarti ora dipimpin kopiah. Iya toh. Makmume gawe kopiah ireng. Gawe kopiah ireng. Imam Imame kopiah putih. ya oleh. Berarti kowe ngene, anut kopiah. Nek kopiahe ora obah, kowe ya ora obah ngono. Makmume nganggo kopiah ireng, imame kopiah. Walah, sing dadi imam kopiah. Iya. Lho tak kira nek imam iki nganggone kopiah putih ngono kok iso. Lah, Rumangsa beda. kowe yo ngawur wae. Iki visi misine. Nggih. Lah nek kowe apa yang ingin kamu sampaikan, apa yang kamu titipkan untuk Boma, khususnya Bapak Imam. Terus terang mawon Pak Imam, kula nek kalih olahraga voli niku seneng. Ah. Kula ini janji nek voli neng ndi ae mesti melu. Jos. Bakulan soalnya, Pak. Malah kere. Nyaku salah apa nggih, Pak? Nek Kok bakul kurungane ora? nek kurungane nganti metenteng kok bakulan malah. Lah rumah saya ayo kowe sebagai pemain Toser, aku kuwi toser. lu, berarti bagian sing ngumpani. Tukang ngumpani. Soalnya aku tahu dadi wasit itu urung nganti rampung semaput, Pak. Lah kok iso? Oh, dadi wasit poli abot lho. Kok iso? Manggon ning anding iki net, lungguh lah ngingetno bal ngiwon. Suwe-suwe ndasku ngelu geblak dhewe aku. Akhirnya kowe ora dadi wasit, Ora dadi wasit. tapi tetep melo grup volley. Mergo bakulan. Bakulane kok pamer iso. Kunci-kuncinya supaya Boma iki tetep awet piye? Anu, dicet. Hah? Dicet. Dicati piye to? Apa dilebokno kulkas ben awet, dagingnya dilebokno kulkas awet. Ya ora ngono, mate ada falsafah kunci-kunci untuk Boma. Lah iki Dadi nek tontonan Sik, iki Kak. aja mung dadi tontonan. Iki olahraga apa bengkel kok nganggo kunci? Lho iya no harus no. Lah apa ana kuncine? Ya ada nonyon sewu. Heeh, Negara coba. kita Indonesia punya kunci untuk mencapai kemajuan. Ya kuwi Pancasila. Kalau kita berkiblat dengan Pancasila, insya Allah Indonesia maju. Iku nek negara Pancasila nek pira? enek 5. 5. Wong agama, kita kalau berkiblat dengan rukun Islam kuwi nek pira? Ana 5. 5. Kuwi ya insya Allah bakal untuk swargane Gusti. Kanggo kesehatan ya ana 5. Apa? Kayak 4 sehat 5 pancer. 5 sempurna.
5 pancur. 4 sehat 5 sempurna. Ditambah susu. Heeh. Nek untuk Boma iki ya 5. Kuncine 5. Kuncinya ada 5. Apa wae, Mas? 5T. T sing nomor 1. Tetek. Anu, Pak Dalang wene ngerti. Ya, coba. Yang tetek insya Allah engko bakal nemu T yang kedua. Apa kuwi? Tekun. Oh, dadi kudu tetek, kudu tekun. Tekun. Heeh. Ngono. Sing T nomor 3, tatak. oh, dadi ana apa-apa ora perlu wedi. Ora Ah. perlu wedi. Ora T. mamang-mamang. Nah, tidak ragu-ragu. Iya. T sing nomor 4. Tutuk. Oh. Samu barang nek tatak kudu tutuk apa sing dadi kewajibane lan bagiane. Lah T sing nomor 5. Tekan. Nek wis Oh. tetek tatak Tutuk apa sing dadi tutuk kewajibane? insya Allah tekan. Tekan Heeh, apa sing ketekan dadi sing dikarepke. Lah, kuwi kuncine Bu. Lah umpama kok wis nggunakne resep 5 kuwi ndelalah ora ana perubahan. Renek perubahan ya lanjut ke T7. Apa kuwi? Tele terima takdir. Oh, terima takdir. Terima takdir, nerimo. Ngono. Mergo menungso ki mung iso berusaha, Lah. selebihnya Tuhan yang menentukan. Ya. Nah, kita hanya mengangkat tangan, selebihnya Gusti Allah yang akan turun tangan. Heeh. Ngono. Lah nek umpama ora iso terima takdir, Ya akhirnya ke T9. apa kuwi? Tele. Oh, dadi wong ki nek kenekaten akhirnya tele-tele. Iya, ngono. Nek kowe ra trimo ya T yang ke-10. Apa kuwi? Telek. Lah kowe mung takok tok lho kok iso. Lah ya piye awakmu sing ngerti kok. Mulane awak dhewe berdoa muga-muga Boma tetap sportivitas, guyub rukun. Bisa menciptakan atlet-atlet yang berkualitas. Ya. Luar biasa, Gitu, matur Pak. sembah nuwun. Nyatanya Heeh. sudah banyak penghargaan yang diraih. Iya. Semoga ke depan semakin maju, semakin solid. Napa melih niki sampun didukung kalih Bapak Bupati. Bener. Mugi-mugi Boma saged sakinah mawaddah warahmah. Kuwi kaya donga Kaya wong akan ngantenan nikah. iki. Loh, maksudnya penuh cinta dan kasih sayang, ayem tentrem ngoten lho, Pak. iya. Niku iya. karepe. Heeh. Matur sembah nuwun niki wau sindene ada berapa? Piro kuwi? Dihitung. Jangkep 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sesuai dengan kemerdekaan yang kita capai di tahun 2025. 8. 80 sindene ya nggo 8 insyaallah Boma kerukunannya tidak akan ada putusnya. Mergo 8 ki Bunder ser, mlengkiuk. Loh. Ngono. Nek mok hitung kaya ngono iki mang jan istimewa tenan lho. Pripun? lah kok saged, Pak. Iki tanggal 17 September Nggih. dinane Setu Paing, ya ta? Nggih, 2020. leres. Nah, Leres. 17 loro tambah 7. Songo, Pak. Nah, loro tambah 7 September wulan Songo. Songo. Setu Paing, Setu Songo, Paing Songo, Songo tambah Songo ana 18 18. siji karo 8 dadine Songo. Songo. 2020 loro 0 loro 5 loro tambah 5 piro? Songo. Oh, kabeh songo nomor cantik iki. tak Wah, kandhani. luar biasa untuk Boma. Oh, Iki nek dalange ora tukang udu togel ora iso lho. Lambemu komodone rono. Atete tukang petung. Tukang petung. mau ngono anggap lho. apa mistik baru mistik lama apa? Badan. Oh, kowe iki latihan merguru ning ngene padahal iki sing tenanan. Winane nate nderek latihan pager-pager malah saking kerapetan le mageri ora nek wong buah ngono kok. Apa aku merguru ning gone Pak Hadi bolak-balik dijak sego pecel gone makrah ya aku. Ora pinter malah kaya kulup. Ya disyukuri kok iso alhamdulillah ngono Nggih. cek dikanthi kok iso. Nggih, Pak Dalang lho bingung aku lek sing tak terok sing ndi. Piye? Umpama arep mijet ya wong percaya aku apa ora. Iya. Umpama terok le mancing, aku lek mancing ki ya ora tau entuk. Terus Ya paling penak ya sing tak terok ngopi kuwi. kok ngopi. Yo. Nggih to, Pak. Iki enek tetembangane. Pripun, Ayo Mas? kendangane jae pong. Jopo dana longso. Ya. Oh,
anu. Duet dol tinuku. Iya. Saya ngerti ta? Iya. Kandan. Ki terima kasih matur sembah nuwun kanggo dulur-dulur Iya. WMC, Pak. WMC po iya lali aku. Lumpuk. Nyun pangapura Mas Tuplek. nganti lali. WMC renek sing keri. Luar biasa. Ngaturake apa panuwun tanpa upami nganti lali mau. Mas Karno Mas CS. Karno CS matur nuwun kadang-kadang WNC sami rawuh. Nggih. Mulai Padangan nanti tekan Ya, Tambak ya. Rejo Krao teko kabeh. Matur Aduh, nuwun. ya. Isa duet wong loro dol tinuku. Siap. Cepada nelongso Zamane jaman rekoso. urip pancen angel Mula aja digawe ngomel. ati kudu bunga Nyambut gawe aja wegah. yuk padha ngibadah Ben urip antuk barokah. iso Aku cah kene omahe kono. Wis, Apa nek jawab. didelok Pak Bupati aku niki ya sungkan. Pak Budi Pak Budi Wahono nggih. Iya. Ngapunten lho Pak Bupati. Elek-elek ngeten iki jenengan nek pengen ngertos putrane Pak Bupati Blora nggih kula niki rakyate. oh alah kere wong kedibal e kok rumah saku Lah piye? Lah kuwi tau ape umpama mbiyen sida aku ki lurah lho Mas. lho kok ora mau tutupne Anu tim suksese kula kurang ajar, Pak. Piye? Wayah kampanye tak kon nyetak fotoku tak kon masang ning pinggiratan. Lah kok ditemplekne wit pelem dipaku pas mataku. Kok foto mon calon lurah mripate enek pakune. Por masa kok iso marik-marik kok kono iki. Lanjut apa ora? Lanjut. Oke. Mati yo. Hop. Piye? Dek teko mati-mati. Lho iya no, awak dhewe kudu eling innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sing ora ana dianake ning alam donya besok bali ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aja aku wedi mbahku mati tak tinggal jalan-jalan. Saking wediku. Saking wediku. Kowe iki jenenge putu laknat iki kok iso. Jadi ngono gak apa-apa? Iya, gak apa-apa kuwi nek bajute. Mati. Yo. Mati kersane kuwasa. Mati utama. Mati mbela nusa lan bangsa. Mati nesta. Matine ora ditampa. Mati lampu. Mati lampu demek pupu. Mati diesel. Mati diesel demek udel. Mati ublik. Mati uplik. Mati diesel demek udel. Yo. Mati lampu demek pupu. Heeh. Mati ublik. Mati diesel demek udel. Iya. Masa Nek- gak mudeng kowe? Nek mati ublik. Nek mati lampu demek pupu. Iya. Mati ublik. Mati lampu demek pupu. Ublik. Gak wani aku. Ayo kudu wani no awak dhewe sing sopan. Jajal Pak Dalang lak rawani. Mah, Lah apa wedi? Ya saru mesti Ora, no. Janjine ora saru. Kowe aku karo wani. Kowe karo aku iki dagelan. Tetep wani mati apa, Mang? Mati ublik, Pak. Lagokno. Mati yo. Mati karsane kuwasa. Kok arep blek? Langsung disijo kok. Ya Ngene. katanya ke mati ublik aku njawab. Dindum. Iya. Aku engko sing teko ublik Pak Edi. Oh, ngono. Nggih. Mati yo. Mati kersane kuwasa. Mati nesta. Matine ora ditampa. Mati utama. Mati bela nusa lan bangsa. Mati lampu. Mati lampu demek buku. Mati diesel. Mati diesel demek udel. Mati ublik Pak Jalan. Mati ublik demek jentik. Lho ngono. Iya iki padahal iso. Tetep iso to. Demek jentik. Wis bejane Sik Pak. toh, jentik kok didemek ya cilik lho padahal. Lah nek bar ngecek ndok.
ngenekno. Ya ora. Oh dioperasi. Ya ana penting. Ngono hiburan. Nggih. Awak dhewe matur sembah nuwun, wong aji ning diri kak saka lati, aji ning raga saka busana. Nggih. Giyak-giyak nek kecandak nyambut gawe iki ora perlu kemrungsung. Alon-alon watoning kelak. Nah, mergo iki ya ning gone dhewe, acarane dhewe ditanggap nganti biar padang ra masalah. Ora masalah. Ayo Nah, karo Pak. garap sinden. Siap, Pak. Eman-eman nek ngantos Eman-eman. mboten digarap. Iki sindene ana 8. Kowe milih sing ndi? Anakku ya milih bojoku no. Gak bosen ya kowe? Mbok liyane. Lho piye kok nek bosen akeh sing do arep-arep kok iso. Apa njajal sing tuwa? Lah sing tuwa apa ya doyan. Biasane iki apa-apa nek tuwa ki enak legi. Lah ngoten nggih, Pak. Masa angger tuwa Legi. contone Contone pelem. pelem, Kayak nek nom piye? kecut, Nek tuwa. legi. Ya, mesti nek tuwa iki kok legi. Apa pelem tok? Kowe roh apa ya? Jambu. Jambu ro. Kayak nek nom piye? Nek nom Sepet. kan? sepet, Nek tuwa. legi. Tuh, dadi apa-apa enak nek tuwa. Angger tuwa Enak, kuwi positif. positif. Apa wae? Apa wae? Angger tuwa Enak. tak takok aku. Kowe tau mangan jangan bung? Jangan bong. Tahu. Seger. Seger. Lah kuwi sing dijangan tuwa apa nom? Anu enom. Lah kok ra sing tuwa jare enak sing tuwa. Aku nek raiku kok gedhek piye. Lah mlane kuwi oh ya ora kok ngono kowe iki ya padha wae kok iso. Tapi kan nek tuwa regane larang nggih, Pak. Lho, kok iso contoh? Emas. Mas kae nek enom karo tuwa larang ndi? Ya larang mas tuwa. Oh, kayu jati. Jati. Kae sing Loro. enom karo sing tuwa larang endi? Larang sing tuwa. Oh, dadi nek tuwa ki larang. Samu barange Nek tuwa kuwi larang. tenan apa ora? Tenan. Asli. Asli. Kowe tau ning gone Kalisari, Enak apa? rel bengkong. Iya. Kuwi sing tuwa ya larang apa murah? Kuwi nggon apa to? Nggon dodolan pentol bakso. Nggon ziarah kuwi. Oh, nggon siar. Nggon ziarah Al Nikmat. Oh, aku gak wani ngono-ngono kuwi. Lah ngopo? Aku tau liwat enek kuntilanake. Lho, ning ndi? Ning Kalisari. Kono kuwi. Kula jam 12 bengi, Pak. Mantuk tanggapan liwat Kalisari dipethuki kuntilanak. Lah kok kelayapan rono ki? Pas liwat mantuk tanggapan. Jadi aku liwati kuntilanake guyu, Mas. Guyune kuntilanak piye? Oh. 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 Kuntilanak bacok ndasmu. Guyuane arang-arang kok. Beda karo guyune Mak Prap. Nek Mak Prap ning guyu piye? Jajal, jaturi. Mak Prap terus sakit guyu. Nganggo mic, nganggo mic, nganggo mic. Enggak. Guyu. Nganggo mic, nganggo mic. Nganggo mic. Oh alah, aku malah wedi. Ya Kevi. Yo dijajal lho sitok-sitok lho guyune. Kok ndang orang guyune kuntilanak kuwi. Oh, Kok ndang guyune sinden. Iya. Jajal Kevi guyu, Pak. Kayak kuwi apa ora denginane? Kak, kurang. Jajal baleni gong cetha caca urung do cethoke. Tapi, Pak. Nek Mak Prap piye? Nek Mak Prap guyune piye nek Mak Prap? Mak Prap Guyune sae piye, piye, Mak? Sithik, Mak. Ben madakno jam 12 bengi kowe petuk kuntilanak. Sing kuntilanak petukmu ki guyune piye? Arang-arang. Arang-arang. Hah. Jajal nek iki guyune piye? Jajal padha apa ora? Yo saya lho gini dites lho niki. Engko ndang petuke Mak Prap dereng guyu kok. Oh, wes guyu kok. Pripun nek guyu? Iya. Apik badan. Kevi. Jajal ben cetha guyu piye guyumu? Yo to Gev guyu kok. Sekali-kali lho, Pak. Lek guyu piye? Contoh sing banter. Lho malah kok kecepet lawang ngono. Guyu kok ngirit ra kaya biasane. Lah piye? Oh winginane ning Mbak Jejo panggung urip ya perkara guyune kono kok iso. Kok iso, Mas? Lah guyune piye, Dik? Urung lucu. Lho. Masa urung lucu. Jajal. Kira paling ayo, Mas. Mei. Meh, ayo meh. Guyune piye? Lah iya kuwi. Ngono kuwi kae. Dudu to, Gak. glerek wanti ka. Oh alah. Ya wong ngono tok. Glerek sijine. Nyapa? Ngono Ya, kuwi wis, guyu wis. kuwi. Makasih. Bulan. Sampean, Mbak, sampean. Kok bar dites guyu terus dites nyanyi. Iya lan jajalan. Wis kuwi anakan kuntilanak. Niki ingkang pundi, Pak? Ingkang anu ditanjakne langkung rumiyin. Heeh.
Ayo. Diwiwiti sing cilik napa sing gede? Niki mampun. Genti ya. Sapa? Bintangnya dari Temayang. Mbak. Oh. Sinten, Mas? Monggo, Mbak. Mbak Yeni ayo, nggih. Rani, Ayo, no. Mbak Rani, no. Rani. Yo sepot, Cok. Aja meneng-menengan. Yo. Yo, Ran. Sing badhe ngersake nyumbang lagu monggo lho. Instruksi, Pak. Niki mengke Mbah No sumbang nggih rawuh. Mbah No. Nggih, mengke wayah gilirane Mak Prap. Kuwi penggemare Mak Prap. Kuwi yo fane Mak Prap. Nah. Nggih, aturaken sugeng konduripun Pak Bupati. Kondur Pak Nggih. Bupati. Mbok menawi benjing tesih kuatah banget ayan. Matur sembah nuwun rawuhipun. Semoga Bojonegoro tambah maju. Amin. Pak Bupati amanah. Amin. Tidak lupa dengan janji-janjinya. Nggih. Semoga tetap kondusif, tertib, aman, tentrem Bojonegoro. Amin. Amin. Ayo, Dek Rani. monggo Dik Rani. Sugeng dalu. Tasih sekolah nggih? Kula Nggih, tadi. sudah lulus. Oh, sudah lulus. Kuliah neng UT. Oh, UT. Sudah punya pacar belum? Rahasia. Kok rahasia? Lah di sini ada gandul sama gandes, mau kon milih ndi? Kalih niki. Yo no. Jelase milih aku no. Lho, Dik, ngene tak kandhani. Golek bojo ki aja mergo rupane. Lah pripun? Mergo kenok lah dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane. Mergo akeh bondo donya itu tidak menjamin ketenangan hati. Lak ngoten nggih Pak Dalang. Duweke akeh ki ora menjamin nek wong kuwi tentrem. Lho kuwi lho duweke akeh, ndane nek ra duwe dhuwit blas. Lah tapi sakniki napa-napa butuh duit iki, Mas? Lah iya aku yo mikir, wong sing duweke akeh ora tentrem ndane sing ra duwe dhuwit blas. Ayo malah susah no kok rumah Ah, aku. gelempangan. Dek Rani. Nggih. Ayo milih sapa? Ayo, Dek Jelase Rani. milih gandes sapa? Gandul. Milih sapa ya? Sampean sing durung duwe apa? Engko nek dadi pacarku tak tukone. Wah. Ngono. Nek Rani ketoke jelas ra milih ketoke. Ngono, kono milih hiburan no. Kalau usah kurung garing lho. Monggo niki tamu undangan tesih kebak niki. Sing nggone podium nika nggih komplit. Sing badhe kersa napa? Nembang tapi nyanyi dateng pepanggungan monggo. Nggih. Nggih, Niki niki diaturi Mau ki napa? awan ki ya ancang-ancang bareng bengi kok padha wedi. Mboten enten panyuwunan, Pak. Uga enek blas. Biasane saderenge jenengan kantuk transferan lho. Blas kuwi. Dereng. Oh iya nek kene transferan bebas no. mangke menawi. Heeh. Ah, Lah niki monggo. badhe diaturi napa Dik Rani? Nggih, langgam nggih. Langgam boleh. Dibawani Setia tuhu. Buh, masuk. dibawani. Nggih, tapi niki saderenge kalih belajaran nggih. Oh, Oh, sedaya belajar. Nggih. Sedaya belajar Dik Rani. Kabeh belajar. Ayo coba. Aja neh kok Dindingane co sing cetha. aja neh kok nembang Ding, Mam. Dik. Mencintaimu lho ya butuh belajar barang. Masa ngoten? Paling kok aku yo ngawur. Cara di bojo ngene iki lho Tintingan. diapakno ya Mas. Lah jare bojomu biyen mau udane terus kemana motor. Pak Mi. Ya. Aja ndredeg tak jejeri ben tenang. Malah gupoh kabeh mau cedhake kok sur Mas aku. Kuwi cemburu to. Lah piye? Alon-alon ya no. Jajal nek aku ngatur. Nggih. Rontok ngadoh, kowe cedhak malah kok kopi susu. Masa Lah kowe ireng kene putih. sia-sia. Ya. Insya Allah Bojonegoro ini ra bakal hilang budayane. Tenan Mas. Mergo bibitan-bibitan generasi ini selalu bermunculan. Ya. Terima kasih juga untuk WMC yang selalu mengekspor. Menginformasikan dan
mempublikasikan. Nggih. Ing sarena sawa ngene Pokok angger cengkok sak sretaning penglulus mesti teko. datan gangga caketing ati Bocah ki nek nembang lambene mung ciut, metune suarane gregel ki mesti apik. Nggih. Niku saged tinggal titikan nggih Pak ngoten niku. Iya, nek kowe kan mangap. Nggih, kan kersane banter. Ya nak. yen cedhak tansah mulat sida asih Nah, cengkok sing ki angger bener lulus. Tapi ya elok lho. Iya Mas. Ora enek mbah-mbah sing saka seni tapi iso tukul anak-anak ning gone jiwa seni. Lah iya. Kamangka biyen ki enek paribasan kacang ra ninggal lanjaran. Bener. Kamangka kacange biyen ki ora seni tapi lanjarane iso seni. Iki ketoke ora kacang lanjaran ketoke. Lah apa? Kacang atom sing digawa Garuda. Beda. Mulane rada unik. Suarane apik, rupane ayu, aku seneng. Halah. Sorono. Nak alon-alon aja Kowe piye, dirungokne. Dek, kowe piye? ngaten Heeh, Cek madhep aku wae. oh ngaten Dek. ngaten He. Wes aja ganggu kok iso. Suaramu apik, rupamu ayu, aku seneng. Kowe piye? masa Kowe nek ero aku seneng ora? Gelem. wedi aku Wedi. Idonien. Aku gak bisa. Ya, nak. Cek Pindo mimi. Ya. Pindo mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tapi wajib sida asih Wah, iki dadi iki nek iki jelas dadi. Saestu, Pak. Iki nek iki bakalan apik. Bakalan rolas pesagi. Amin. Bakalan apik. Model anggere kedok sing mending kok bakalan apik, Pak. Iya ya. Ya. Dibacutnya langgame. Monggo. Aku kang setya satu wedi yen nganti saiki bapak sani peteng kapan kabar sumunan Antika
Rio Mogianto berkahing widi Andi kemon tarasah lempah Dangdut kecak keplak sing seru. Oh, ayo ya. Ayo ta. Hah? Oke deh. Ngeri, ngeri. Aku kang setya sapu kaweti yen ngati saiki jangan Tenang sayang. Kowe kok kesusu ae nyapa. Mosok lekmu wedi karo aku kok tenanan. Lah sampean merek-merek lho. Yo biasa. Kowe mesti gumun kok kena apa wajahku kok beda karo Lagi liyane. ngene apa? Yo ngene iki jenenge wajah-wajah eksotis. Oh, mosok ngoten. kok wajah plastik gitu. Eksotis. Oh, Unik, eksotis. unik. Elastis iku lho. Ya nek rayo lemes. Elastis. Padalang. Molor engko aja. Wajah elastis dikira ban motor to. Mugianto berkah Ya. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun.